Alah. Piye Mas piye? Apa lagi ah? Kowe krasa piye? Kaweri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Apa? Kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundulmu. Jadi apa? Oh, budaya. Anjane bener kanca. Matur gunging penuwun. Iya. Nggih. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Sugeng dalu. Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae, Mas. Alhamdulillah. Sehat nyelak nggih ngaten to? Nggih pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Alhamdulillah. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jan. Wah jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib pun dugi mriki. Mas. Magrib pun dugi mriki. Ampun. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, nggih, ngene iki man kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok kula. Lah kok ngoten? Lah engko eling-eling kok tanggapan seneng. Wah nggih, sami kalih kula. Petuk, Mas. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Nggih, Lah Pak. nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Nggih. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa niki teng dusun pundi, Pak? Mojolegi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketinggal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Sayuk guyub guyub Oh, guyub. guyub. Ampun dicernahane niku. Wah repot Pak nggih. Lho estu lho Pak, Iya, dugi iya. mriki kula wau medal mriku Medal. Medal sebelah mriku Pak. Ya. Mriku ditutup des mobil langsung diarahke kalih panitia. Panitia diarahke mriku ngiri. Ngiri Mriki apa? mlebet gang terus pinggir kali mriki lho Bu. Mereka. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah wong kodhok ya iso nglangi no. Iya jelas. Nggih mboten? Iya no, cah Wah, kene. saestu kula remen sangat. Nggih. Bahwasanya beliau-beliaunya menghargai, kita juga menghargai, Pak. Nggih, Gitu. Remen piyayi mriki ugi ngoten niki, Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten niki kok saged gelar wayangan Wah. bintang tamu luar biasa. Wah. Tepuk tangan kangge dusun Mojolegi. Mojolegi. Betul. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten, Bu? Urunan Mas. Urunan tujuane urunan iki siji Bu, namung nyenengke jenengan urunan kanggo piyambak jenengan, pokoke sedaya niki kangge jenengan. Mboten rek kangge perangkat-perangkat mboten. Nggih to Pak nggih? Nggih. Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun jenengan seneng napa mboten Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Ya karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih, Pak. Betul. Nggih, dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Alhamdulillah. Wah, Jenengan lek ditanggap teng mriki pun pinten, Pak? Kula ke tahun 97 Mas. Bah iya. Sowan mriki. Lha ki sing babat dalan kene ya ta iki. Berarti jenengan pun pinten 24. Oh nggih niku pokoke kelong 6. Sing 3 tahun corona, sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat. Oh, mboten napa-napa. Nggih. Tapi kan badhe niku tesik jenengan Nggih, meleh. tegese niku penyegaran ngono lho, Mas. Nggih. Ganti Berarti ganti. jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa. Apa? Ditresnani kalih warga Lah, mriki. yang Nggih ta, jelas Pak, nggih? itu, yang jelas itu. Nggih, nyuwun sewu, Pak. Dalem tentu. Enten kewan. Dalang Ya, kok dikek ibu-iburan ki dalang apa to jane? kuwi ngono kuwi ya permisi. Sadurunge ke mak blek ngene, Ya kenging apa? kowe iki ngomong Pak enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih ngono lho. Lah kula ki wis kadung ngangkrap kalian jenengan kok ya. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to, Pak. Iya, kanca ngopi ya banter-banter le. Lah kenging apa? Bek ngene aku iso kaget aku. Lah jenengan krasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah oh, ngoten. Oh iya. Nggih to? Iya. Kowe nyapa to Mas kok jawil-jawil. Tak omong ngono lho Pak ya. Pengen ngomong. Ya, Ya omong iya aja angger omong. omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara Mas. Paling gak iya omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten dumpyuk omongane. Gak tumpang tindih. Lah nggih ngoten nggih Pak nggih. Iya kudu ngono. Dadi Apa meneh dipirsani wong kepenak. akeh ya Dipirsani to. kalih warga mriki lho. Kalau ketok kompak dagelane. Mojolegi to. Mojolegi luar biasa. Benda. Ya, paham kowe. Paham to. Meneh nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh.
Nek aku omong kowe ndang muni tir, kok aku ganti sing mundur, kowe sing maju. Omong. Aku dir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kalih panjenengan. Betul. Nggih. Heeh. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Sinaketke rezekinipun. Amin. Tir kejaba niku Mas, nggenipun panjenengan kalau rawuh wonten mriki niki nggih wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojalegi. Tir leres, Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojalegi niki tersirat dalam dalu punika. Nggih. Nyatane saged ngrawuhke jenengan Ya. kula sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir. Tir lah, anane aku lan sampeyan teko kene iki Mas. Aku harus sampean didhawuhi supaya atur lelipur. Nggih. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing neng kene iki. Iki sing digelar tiap tahun Mas Komet Tiap neng kene. tahun. Tiap tahun kudu wayangan ngono. Tir. Nggih, soalé napa to? Wonten sedekah dusun iki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayaan. Kabudayaan. Ngreksa bumi mriki bilih Bener. punapa bumi mriki pinaringan mulya subur. Tir kejaba ki Mojalegi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok kandhake Mas. Iki mung sak baris nanging ora kena sina genteng. Wayangan iki dirajing kaya ngene, ngrawuhke Komet dodok Leres, saka leres, kono. Lho, leres. biayane pira? Jali aja ngono kuwi. Kathah lho. Kathah. Iya Nggih, to? nggih. Heeh. Ha mula kuwi. Ya nggih. Iya. Mula kedadi sengkuyung Iya. dipar panglipur sing becik. Mula kang saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun Leres. nyang warga masyarakat Leres, Pak, Mojalegi. leres. Heeh. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya, heeh. Tir. Aku omongku kapan kowe omong Aku rong tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho, Pak. Dalane bareng kaya melok tir nyapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki punjre ning kene dalang. Alah lak bengi iki jajal biasane. Biasane nyapa? Kowe ra ro Dik. Lah ra roh nyapa? Bakul ndok. Aja ngawur kowe omongan. Iki Pak Dalang disepone wibawane dhuwur. Wani ndokmu rasa netes. Kok iso ndokku ki urusane apa to Mas? Kowe kok ngurusin ndokku nyapa lho? Lah aku saking akrabe Pak Dalang ki sesepuh disepone. Wis terus. Lah kok mbok omongi bakul ndok ki omonganmu sing genah lho. Napa leres to, Pak? Leres. Anu biasane ngoten iki ndok asin. Alah kok ngurusin ndok asin barang nyapa to? Aku takon Kowe iki sir tuku apa njaluk? Mboten nggih. Apa dumu? Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah suwae sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Urung. Teng Mojalegi niki kula wah luar biasa. Iya. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju. Oh, gak tir. Jek tartir. Ya kowe omong dhewe, Pak Kirim sampun rampung ngono Pak lho. kirim pun. Genahno to, Cak. Wis tiring. Ampun titir lho. Oh, mboten. Lah teng mriki ini saking majune, Pak. Nah, Niki iwak mboten purun teng kali. lho, lah kok ora gelem kali? Saking majune dusune kok Maksudnya? iwak nang jeding. Kok iso Aku to? ora percaya ngene Pak Di. Aku arep pipis mengko lho lah kok ngene ngono. Lah terus Nilak wedi. kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Heeh. Piye kliwar kliwur. Lengos. Nila kuwi. Ngerti aku kuwi lho. Heeh, lah terus? Aku ya tak delikne meneh utang nila wedok lho umume nak nila. iya. Nek lanang no paling ya wanto. Wanto, nek nila wedok. Nila Bener. wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe. Gak sida. Lah nyapa? Diwakili nila kuwi mau. Kok ngurusin nila ki iwak kuwi ora masalah kok Nggih. iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to kowe iki? Mate piye nak anu kan Jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten iki lho, Mas. Iya ya. Atase dusun iki jumlahe nyuwun sewu Desane kakek. benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih? Rawuh. Pundi Pak Lurah? Alah Pak Lurah menika Wilijung dalu, Pak. Sing pundi? Niki lho Wilijung dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades Wilijung dalu. Nggih nggih. Nggih. Wis ngerti to? Wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Ndah. Wong nek ditanggap sing gadah dalem paling gak yo ngerti Harus karo ngerti, sing nggih. pucuk pimpinane Ah. pejabate kudu ngerti. Hmm. Wilujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades nggih. Sing mbok sing cetok tek. Aku yo jeng golek sinyal ngono. Padha raro mbok omong raro. Kok lek ketoke nek kono ya mantuk-mantuk kok gak lurah. Pokoke anggere sentuk ya lurah ngono wis to koso. Sing penting kene iki Kak Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Siapa to? Hah? Ora ngerti. Pak Kasune ora ngerti lho. Menika sesepuh pine sepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Siapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Nan? Pak Saifuddin. Nggih.
Jenengane kok, "Heh, iki dunung mboten." Pak saya kula nggih mboten roh jenenge sapa. Kula roh wonge tapi ra roh jenenge. Loh, menika Sing penting niku. kok iso Pak Kafsun iki lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap, ngoten lho. Lah niki kan teng dusun berarti bendone kan desane kan urung, ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nggih. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendahara ya. Iya. Lah kowe enek cair apa orane karep Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone mah lemah terus geblak omahmu mbok dol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ngene mbok anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ngene Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak jenengan nyekseni nggih. Sing penting nggih tiyang Mojalegi niki padha mesem guyu, kula seneng. Marem atimu. Kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir. Golek dulur sing akeh. Yo. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah masalah kuwi wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro Kediri ora dibayar ki saru ora. Ya kan gak penak. Awake dhewe rasa mikir, sing mikir panitia ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki Kok modelmu mbok yo salam sik sing becik sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu Pak dirasani Nggih, lho. pripun? Kalau dagelane sing komet sing dodok kuwi tek modele yo lemu, tek yo putih kuning resik ngono. Nggih, ibu-ibu tang mriku lho, sing niku napa niku sing ngadang sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Madiun. Sapa? Kok kaya Kirun ngono. Kuwi ya dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok kuwi lho kok kaya kancane Kirun ya. Kaya sapa? Kaya Kirik. Napa nggih to, Pak? Jenengan nek nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah, Mas. Mboten tega nggih. Ora Mboten pantes. pantes. Heeh. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme Abahe Kirun kae kan rono-rono nek kono. Nggih. Ngarep enek recone. Reca, Lah nggih. itu salah satu di situ. Wah, ku ya padha ae. Padha wae piye to, Oh, Bos? diomongi kirik ra kok reca. Lah kowe kirik apa ora? Ya ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni nyapa to? Ada enek kata-katane rek. Sing ngomong, Rik. Hah, ngene aku kirik to? Lah kowe kirik apa ora? Ora. Lho nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya Nek ya nyapa? ya Bu. Lha kan ngenyak aku bu kebu. Lho malah ngaku. Aja ngaku. Wong aja legi ngerti. Wah kebu kae ngono. Asem balik aku dhewe ya. Kebu kae buntute dawa. Lah aku Kowe buntutmu ndek kae salah tempat. jek piye omonganmu sing genah lho, Mas. Lah ya gur. Sing gur piye tak tapuk tenan iki kok iso omonganmu sing genah Lah lho. wis ya. Hah? Ya salam sing genah. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi Ketua Panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngertos to jumlahe. Mboten. Memang tawau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sak mboten kathah. Memang ya alhamdulillah semene kae. Ya nggih. Niki napa to? Bilih punapa warga mriki dusun Majalegi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Jawi nggih Pak nggih. Budaya Niki Jawi. nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Iya. Tegese nggih nglestarekne nggih purun nanggap. Bilih Betul. punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhire perekonomian naik iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga napa menika Masyarakat Majalegi. Nggih. luar biasa matur sembah nuwun nggih Bu nggih. Kula dongaaken mugi-mugi sedaya ingkang ngrawuh tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasile kathah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki. Mriki saged dinggih patuladan panutan percontohan kali Nggih. desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omongi sing ati-ati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu kuwi apik. Lho kuwi donga apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Kentelongso lho to. Panen apa? Walang. Muga-muga pananane kathah, sawah ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap wong donga ora kulaan lho. Lho ora kulaan piye? Lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi ingkang gadah sawah panenane kathah melimpah,
sing mboten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah tuku ki nek wargane duwe duit lan nek duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mau mikir. Wong bangunan bank bangun kaya ngono ki yo nggo utang-utangan to. Jenengan kok ganggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa aneh-aneh ya to awake dhewe lesu kuwi butuh ya mangan. Kok gak ngantuk turu. Nek ra ndek dhuwit utang. Lakone ngoten nggih Bu nggih. Padha. Sik to. Lah utang kuwi lho nek nyaur terus piye? Lho, wong utang ki wong didik apa ora didik? Ora duwe duit. Lho ora didik kok mikir nyaur. Nyantel. Ngawur. Lah nek ditagih pegawai banke piye? Watak watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawai bank Semoyo lah. Ah, Gawe no wedang. terus mbuke racun. Jak-jak lho. Ojo. dojo. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank kuwi kudune isin. Ora iso sing ra diisin ya pegawai bange kuwi. Lah kek pegawai bank gak duwe isin? Lah aku ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora diisin ta pegawene. Oh. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celok. Apa ngoh? Wong utang kuwi nyaur pegawai bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe duit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. kowe biyen apa metengmu nyidam pring? Idam gedek, Pak. Wong ora duwe isin. Kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Aku wis mau. Lho aku kan duwe omongan dhewe. Memang sebelah kene. Aku sebelah kene. Nah, sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah. Ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki ijek apik lho, iki wayang. Nah, Solawatan iki tau to. lah nyapa? Ibu-ibu manggon ngarep kabeh. Gek sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Solawatan kuwi wis padang bulan karo ngemiki. Wah, Ya ta wong ora ngerti ra sadar saking menjiwai. Menjiwai Anake sing digendongi anake mik nganti ngene. Aku lah nyapa kok ngono? anu lang goleki anu golek apa? Golek Golek puterane. golek mik lho. Golek mie piye anake? Ngono ki ra sadar lho tok ketung. Ngono lho. Padang bulan. Anake piye? Wah pola aku mubazir kaya. Lah Ya ya ngono kuwi kaya nyuturi to, yu, piye to piye ngono lho. Yo nganu gerene yo. Kok gorone yu lho kok omonganmu. Lah kene dia ngolak. Ayo, piye? Entang. Kok iso ngelak lho. Kuwi mie kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang. Lah ya kan sehat to kuwi. Lah bayi sakdo kowe gak ngentekno mie mboke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik emang lho. Bayi lanange biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene emang arep. Lah nggih, kan mboten pantes jane wis Nek ketua. lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanange mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Mie. Kowe kok wis eruh. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Iki apa tak tapuk tenan kowe iki. Kowe iki piye to nyuwun sewu Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedengi komet ngeten iki lho. Kowe genanap, Pirsani warga Lah. mriki mojo lagi piyayine gadah semangat apik-apik bagus lembah mana ora Lah, kurang iya. cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam coko malah cak. Iya. Suarane. Kaya kucing Ngomong ora ditrono ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. bocah potongane kaya pentil ban ya gede suarane. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Loh. wabarakatuh. Piye bocah? Assalatu wassalam. Nek wong mukadimah kok ganggu padha. Kok iso ganggu piye to Met kowe iki lho sing gak Kowe sambutan. sing mbok omong iki gak bener. Gak bener piye iki? Kata-katamu gak bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi Hei. wabarakatuh. Kri Sukri. Maca dhelik nek Maca jelek gundulmu kuwi maca maca jelek. lagi enek salam kok padha cengengesan.
Lho cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih Pak nggih. Sing bener piye? Iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki kene kaummu apik-apik Isin kok menyang. Sesuk ya butuh kok iso. Asal isik to tak ajari isik baru nanti kamu nyusul. Nah. Itu paham dak? Ya, ya. As-sholatu wasa komet. Iya ampun. Ini apa dadak? Kamu diam, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti Aku kur ngene tok. kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi. Aku tahu. Ya rupane kok genjek. Jendasmu kapuk kowe iki. Umi-umi kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Oh alah. Ya ya. Nggih, genje. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Kamu sirik ya sama aku ya? Alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya, Pak. Potonganmu tebok kadek. Cina wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu tadi. Sendok aku, sendok ngantek ngepang. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambya ipari tapi ambya. Anbiya. Anbiya. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono. Amma ba'du. Mburine Para bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya masyarakat wilayah Mojolegi ingkang kula tresnani. Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene punapa? Jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Nggih menika apa ke? Nanggap ngeten-ngeten iki. Ngeten-ngeten Niki iki. Tak pathak watu ndasmu ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak, bataku. Oh, Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Mojolegi menika. Matur nuwun kalih buminipun dene cerita cakake. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojolegi niki. Nggih ta Bapak Ibu nggih? Mekaten ingkang saged kawaturaken tentang Apa isine iki lho apa? ora enak isine. Ora isine. sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan dhisik terus isine apa, terus ngajak apa, terus ditutup nganggo semangat ngono Lah lho. leres napa mle nyuwun sewu Pak. Sakniki niku budaya Jawa nggih to. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing Pak. Ya. Contone mawon anak-anak zaman sekarang Pak. Ya. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik. Akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab gitu Iya, Pak. upamane Nyuwun sewu lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Nggih. Iki lek tak paringi duit, nggih matur sembah nuwun Bapak. Lho anak kula ngoten, mboten kados anak niki. Umur 3 tahun wis diparingi arak karo toak. Wah. Ngono ki kek ngajar sing Kuwi elek, Pak. biyen Lah nyapa? saiki bir Anak dikek bir bocah kocluk kowe iki. aku ya padha ae kok. Lho, mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to wong Kowe Jawa apa ora? cah Jawa. Nek tak Jawa tak tes. Nuwun sewu Pak, kula tes riyen. Monggo, nggih. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Yo Jawa asli to aku. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe iki anak apa to, Met? Wah, teko pitik barang iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewong Jawa iso bahasane Jawa sing apik. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sami. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame ya ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pake-pake mbok-mboke. Apa Met basa Jawa krama kok sing ngono? Bapake-pake. Ibu, Mboke. bapak-bapak, ibu-ibu. Pake-pake mbok-mboke. Oh, nggih. Bener Pak nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pake-pake mbok-mboke. saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Piye ta becah ki kocrok ketoke? Aku ini rokne awakmu lho. Atas nama, Atas iki dhuwur. nama, Jeneng, atas nama. dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener rek omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Loh wabuk tenan kowe iki Pak Kades iso mbok ndandak. Aku karek awakmu. Karek aku piye to kowe omonganmu mblarat teko ndi lho? Bapak ipake. Terus Kepala. das Lah iya. Desa. desa. Lah iya. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Pak niki lho Pak, dicekel Pak. Mboten Pak niki lho cekel riyen.
Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara. wara-wara gitu gue. Yo, banter-banter Akan memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendhis kathah-kathah karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyuh legi. Wih. Kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Met? Ah kuwi karek awakmu Lah dik iso teko uyuh legi. kencing manis. Apa kuwi? Kencinge uyuh Legi, manis kuwi lho. kencing manis. Lah iya uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Saged Jane kau pepak tapi kok kata-katamu tabrakan. ruwen-ruwen. Lah nyapa? Ketabrakan. Kaya mau lho sing maringi hadiah bareng ya enek hadiahe. Nyapa? Sing maringi hadiah kan enten Pak nggih, Pak. Nggih, door prize. Ada Door door prize. prize. Iya. Misalnya panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. ajeng maringi bebungah. Hadiah yang pertama, Bebungah kang nomor sepindah TV 1 in. TV cilik ngono. Wis tong karek manut sing bahasa Indonesia kok iso TV apa ora? tunggal in. Nah, hadiah yang kedua, Bebungah kang nomor kalih rokok jarum 76. udut dom 76. Kok udut dom. Enggak cangkeme jebar kabeh. Iya ben brodol ya wis. 76 kae ya nyonyor kok. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga, Ugi bebungah kang nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Apa Burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalem. Beto napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho. Mas. Apik tanggapan. Lho. Iya ora ngono. Mulane dicicipi. 97 biyen tanggapan aja legi ra ngerti awam. Piye sejarahe piye? Padahal dewi. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Enggak wis siji tok sindene. Lah terus wayange? Siji tok tuwi. Pak Wawan iki? Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal kuwi omonganmu kok so. Ora. Kula riyen lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bae bangunane niku. Ngajenge Pak Wo mriku. Nggih nggih nggih. Nggih, biyen musisine setunggal ki Bothok. Oh, Jenenge Pak Kasyono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya pun mati. Ngantos sak niki. Nggih mati yo terus lho, jenengan Mas. ana tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing tekok kuwi lho. Oh, mboten. Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip meneh ngono lho. Iku Lah, yo. napa? Lah iya kuwi Kok bar mati urip nek Lah jane aku apa? takon ya ora apa-apa to. Saniki Iya. mun meninggal. Oh. Lah aku takon ngantos sak niki ayo mosok keliru. Mari kuwi sing takok ya sesat kowe mari dhewe Lah kok nek iso. umpama urip nek ya mati siru. Mati siru ki ndek enek to Suri. mati kok Suri. suri kok siru. Enek nek Mas Mati Do. suri. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya jek enek. Terus kancane, Mbah anu kae mati lho. Lho, mati ya? Heeh. Lah kok nganggo ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki jek enek. Biasa. Ah, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabuh kuwi. Wes. Walah, Iya. nggih cocok niku. Biasane ra tau mati. Biasane eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kali sendiri jenengan, Pak. Monggo, Oh, pun, nggih, monggo. nggih, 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 nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Nggih, nggih. Paring kula sinten? Kula Selgi, Oh, selfie. Nggih. Di dalam saking pundi nggih? saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa ampun kerja napa lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampe nek pengen dadi napa, Nduk? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to, Pak? Jenengan kok malah Ora. Cita-citane ibu rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia niku Alhamdulillah. nggih. Alhamdulillah. Tak kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah pripun? seni nganggo seni. Seni piye? Yo nganggo lagu ben semangat masyarakat ben ngerti. Oh, kae jenenge iki. Oke, oke. Ono ae. Iki kenapa kok nyandur terus kat mau? Kok kono ae. Koyoke latah, Met. Ah, iya. Koyone lho kok. Sok. Akhirnya. Mas, nyuwun ketipung, Mas. Dung, tak dung, tak dung, tak dung, tak dung. Dut, Pakai lagu ya, Dek. dut, Nggih. dut. Dut. Sik, Mas. Piye lambemu ngomong piye? Gendange. Kendangnya piye munine? Ketek dut, ketek dut. Ora. Aku lho krungu kok kene. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk, ketipungnya, Mas. Delok ketipungnya. Tang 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 tang. Dut. Dut. Kele. Dut. Kele penak. Apa yang kok?
Gendang mereka kok nyemoni. Sing nyemoni sapa? Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyuk. Ngono mbok gawe masalah. Ya aja legi nangkep kewan tok. Sing kewan ya kowe iki. Ngono lho, wong ngene kek lho. Piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yuk. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya Minimalis. ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum, Re? Makso. Kata-katamu ya. Kalau boleh tahu. Sae rawul-wulan. Iki ora gerakan. Cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah Oh, punya iya. pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo. Geser, Dik. Ayo geser. Geser. Yang pirang Ya. siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Asik. Kok datar to, Mbak? Lah piye emang? Nganggo nada no. Oh piye? Nama aku Api. Oke. Halo. Oh cucuke ya ngono. Ya iya tambah ketok sensual. Lambene kaya mentok. Entok nyosor kowe. Piye contone namaku. Nama aku Api. Pas apine piye? Api. Piye? Ah. Wis Masa aku. Apa mbok bungkem ora. Yang ini siapa namanya? Pirang. Ya. Nama aku Avi. Kurang-kurang. Api. Cokot lambene cokot. Cokot iki Enak lambene berdarah-darah. cokot. Lambe sing endi? Eh? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Ancen lambene pira to, Mbak? 19. Yang ini siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Mbah cangkeme. Iya toh Pak malah jenengan cangkem-cangkem. Lah yo ya Cangkeme dijojokne ngono. Wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah dia cangkeme dijojokne. Ancen ngono kuwi Pak, kebiasaane ngono kuwi. Biasa, Evi. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak dibawa. Jangan dibawa, nanti bekecot. Aku bukan bekecot. Lah terus? Keong. Keyong sakmene, sawahe sak pira? Sawahe kudune luweh amba. Apa Lah keong. Keonge sak. Keonge semene sawahe. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Iki ketake setrume gegeden. Iya ya. Frekuensi nih. Apa? Frekuensi. Koyo ngebrik ya frekuensi barang iki nyapa lho kok radio. Iso kadang pecatot ngono. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku Iya. namanya Susi. Susi. Susi siapa? Awak duwe Susi lo, Ferry. Apa Lho piye? Mboten ngangge nada napa Susi Wah, Dewi Susilo wah. tari. Tari apa pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar. Apakah kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser. Oh nyapa kok langsung ge. Nek wis duwe bojo mbok sisan. Ada nyapa? Anake wis Piro. Ngono lho. iki 8 piye. Mbok bar anake wis piro teko? Bapake kuwi piro? Kok iso bapake piro? Paling gak bapake sik mampu apa gak lho. Nek gak mampu tak
genteni. Kowe ape lunyu? Ora. Ayo kowe ge bagian loro ke. Alah nyampet kok entekno sisan lho kok iso. Yo ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Ya. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyampet kene mbok takoki lho karek loro-loro diwut-diwut. Aku lho wis mergawe 1 2 3 4 kok iso diwut-diwut piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. Alah. Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora nyepele medhe wajahe kawak. Wajah kawak ndek enek to piye kok iso. Ayo jajal sithik. Namanya Kae lho. Kae lho. Kancane budal tekoni iki lho. Iki Tokor basa ya apa? ora. Basa Indonesia, Inggris yo iso kuwi, sinden kondang lho Mas. Inggris, Thailand iso. Kendang. Alah. Di tak tu. Excuse me. Weh, Alah. Inggris. Lah ndi kendange cae? Ayo ki usul yo. Excuse me. Mbak. What is Alah. your name? Ora enek kok dawa menjore. My nama Alah. Nuli. Ya ora we. Awale ngono wong wedok ya awale cuek kok nek Gak wis tau delok Indosiar. engko nek wis suwe-suwe engko mesti lenyeh dhewe mapan dhewe. Iya. Terusno. And you kondi. Inggris kok Bahasa kondi Inggris piye to Pak? kondi. Aku Omahe. kok enek kendangane ya gak adil. Kendang Lek. Aku dari Bong Cino, Mas. Bong Cino kok kaya tau rono. Enek apa, Met? Kowe kok. Sampun geser yang sana. Enek ki ape? Sampean Alah. Pelinteng dasmu kowe engko. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol dek. kok gak krungu. Krungu. Wong niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak Lane budek engko darai lho ya Allah. Ya wis ndang Ah, jajal. jajal. Yang ini Alah. siapa namanya? Alah bagus sih. Meneng ah. Ya ampun aku diganggu. Ya cup sayang maaf nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Mbak jangan diganggu ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. Yang ini siapa namanya? Namaku Ana Purbaya. Iya Mas piye? Apalagi Kowe krasa piye? Kau ngeri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu Iya. asal dari mana? aku dari Tulungagung. Jelekno sabun elek-elekan. Kok iso teko sabun bareng ki rusane. Mbok ki apa? Kudu adus ya, Pak. Kudu adus. Apa ngeriame iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbahku yang ninggal kok. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya. Le komet kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya. Aku arang kuat. Sing pundi riyen iki digado. Sing Matur. Sampun gadus to, Mbak. Kok pikirane kok neruwen-nerno to mesti angger tak kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain nggo mandi ya ben lunyu. apane? Sabun kuwi lho. Ayo disiarne sapa sing marjo meneng riyen. Monggo pun merdekawan milih monggo. Bebas. Bebas nyanyi. Yo. deh. Ayo ning ndi? Kowe no. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Pokoke aja siji kuwi. Sing Lah nyapa siji kuwi? sing ndi? Golak. Sing ndi? Sing nu. Wis teko nuk lho kasa. Cek. Jack. Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Iya. Enak Pak. Niki sone napa Pak? Kok penak? Gluduk. Gluduk Audio. sesuai dengan namanya. Betul. Gluduk suaranya sangat menggelegar. Iya. Kok ya percaya to? Loh, aku yo ora percaya, kok percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok syahadat neh aku. Waduh. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Kosan di tak tapok lho iki. Dah. Eko kok takok cirikis ngoten to Pak kok iso nggih to? Eko kok ngurus. Lah nggih. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. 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 Limbingmu akeh untukku garing.
Buah liyane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Dan saya mengimbau yang di sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katok. kecantol. Suwek. Eko tek ngono to, Mas. Neko syariah, Mas. Syariah. Kok kaya bang? Nah, menjaga kesopanan. Oh iya, becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh. Bener apane to, Kok Mas? sing sopan kaya Lagi ya kurang- ditingali wong sakmene kali kok ya. Mari kita sambut but. Lah, Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tres sing mblanjur Kowe ngono. langsung tok menyambut aku ya mbut no. Aku ya langsung no. Ya jal nek Eko sing bener piye nek MC sing bener. Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa ya kae ngono. Nggih saestu. Aku lagi muni yo ngono wis walah iki sing MC asli melipir. wedi roh suaramu. Minder kok ya. Baik saudaraku, malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Mas, suaramu kuwi wis apik ning guyumu kuwi kedawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Lah, ya. Guyune ki sithik wae, aja dawa. Aja Dawa. Nggih, Pak nggih. Nggih aja akeh-akeh ngono Ngono lho. lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri Show. Iso mak nging. Ben jebol kendanganmu kowe. Jarimu sithik wae. Kuwi ya kesithiken to, Mas. Tegese ki ngene lho, Mas. Sing MC cetha ki to? kata-katane guyune ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Apa Jam Pak? ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Timbang kowe kok kresek. Sinten, Pak? Pun derek Mbak Ana saged Mbak Ana. Purbaya. Purbaya. Yo, Mas. Dados. Yo! Selamat malam Mbak Ana. Selamat malam. Ya ampun apa kabarnya? Muah, muah. Kamu Kose. ya udah selamat malam. Kose. Kaya Yo ben titik kok isih kaya Mas Dodo iki mau Mbak lho. Ana. Iya, Lama ayang. enggak? Ayang. Oh, makasih Bebek. Iya. Lama nggak ketemu loh Beb. Masa sih? Kamu gimana kabarnya Beb? Baik, padahal kemarin loh. Iya aku tuh orangnya suka lupaan. Jangan gitu. Itu yang gelang kalung yang aku belikan 3 kilogram masih nggak? 3 kilo. ibar dikominggat mu. Enggak, Kan kamu detail. ingat ya? Ingat. Kita kan dulu pernah pacaran. Iya, Kita iya. jalan-jalan di pantai. Terus Pantai ngapain? Tulungagung. Kita kan bermain pasir. Berenang nggak? Padune Berenang? rande duit. Berenang, aku Iya. pakai pakaian itu renang. Kamu juga pakai Bikini. Iya. Bikini bottom. Bikini. Apa kok bikin Aku batam? yang burimu. Kowe mau apa? Lah kayak aku sing golek kresek lho to. Mbak Ana, Dalam. kamu ingat dah setelah kita renang kita kan ganti pakaian. Kita di itu kamar kecil kita ganti Iya. pakaian. Pakaiannya dilucutin. Dilucutin.
Kamu nyambunin aku nyambunin kamu. Wayangnya iso mesum iki ya. Aku iso Mesum biasmu. Rek pikirane sing jorok, Pak. Niku Mbak rabut kae rapi omong-omongan mbok sing baku Lah, kok. iya. Ya, namanya juga Padha ra pacaran. klambene. Pikiran gua teko ndi? Iya. Aku dhewe padha. Berarti, Dek. Coba Mbak Anda lihat tangannya apa-apanya. Ora enak. Bahasa Indonesia epek-epek ora enak. Apa, apa? Telapak tangan. Tepalak kanan. Alah, telapak Telapak tangan. Ora kanan. enak bahasa Indonesia epek-epek. Oh iya, betul Mbak Iya. Ana. Ini setelah saya cek kodam, ini kodam kamu Alah. kupu-kupu. Kupu-kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Coba kamu. Oh kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh lah ya bojoku kae curut, Mas. Ini kerah terus. Was. Aku ora tau apik. Ya ora apa-apa. Kancamu budal mbok elek-elek lho. Jenengan nyuwun sewu astane jenengan. Piye? Oh, Wah, caplak tok. kadasmu tak tapuk kowe iki. Tuapuk. Lah kaken milis. Ora. Kaken gendok asin. Iki lambemu wis sing genah kok. Ora. Monggo Mbak Ana paring panglipur diparing setunggal tembang monggo. Napa niki? Wah, Bareng wonten Beb. pamundutan. Nah. Nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi saged. Oke. Ya. Monggo geratakan. Geradakan piye to? Gerajakan. Oke. Nuwun sewu Mbak Ana Apa? napa sing dipilih Nggih, monggo nggih, pun. nggih, nggih, nggih. Bajing loncat salam Napa wonten Dalam pramuka. Salam pramuka piye to? salam kirong nggih. Oh nggih, bajing loncat salam kerong kali ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang, saja. siap. Oh, lagu sing terbaru. Ayang. Iya. Dalem nggih. Kalau ini ya, jangan diganti ya A-nya ya. Sudah Iya, jangan sampai Iya. Ini sama Iya. ini ayang, beb. Ayang. kok Iya. semut tok lho, Mbak. Alah, Lah padune ape demek kowe iki kok iso modus kowe iki. Branden apa tak iki mau? Sugeng bisa. dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Sugeng dalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah sapa iki? Bung Sam. Warung Gubuk Asmara, Warung, Sorben nggih. Kerenceng Barat. Oh, nggih. Nah, niki Mas pundutane. Pundutane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal Nggih, bagus setunggal yen nggih. nggih, Mo. Oh niku Siap. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangen to. Ayang-ayang. Lho, ayang-ayangan apa sakit niku. Lah, oh. Dewa-dewa. Gede dawa. Apa kok gede dawa iki lho urusane apa? Ngene bapak moro tua. Terus. Terus. Mbah. Mbok pancing ae tekan ndi lep. Gede dawa ngene bapakmu. Anu nek gak anu sing anu kuwi di begadang ya. Begadang piye lagune? Sok iku lho kok. Ya monggo. Langsung. Oke, yuk disiarkan dulu nih. Yang mana? Yang ayang apa yang AA? Sama saya anak aja. Saya wakil Cak Komet. Ada satu permintaan hadir di sini, kita kasih lagunya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Untuk Anda, Mojologi luar biasa. Yo! Ojo lagi. Tigang. Makasih. Terima kasih AA. Nggih. Lho sampai pasangane kok ngono lho kok iso. Mesra. Tapi salut tenan nggih Pak nggih. Nggih. Pak Komet niku suwantene luar biasa. Estu, wah, Kepenak sangat. Saestu. Kula niku sampai napa nggih dibilang iri ya ndak. Cuman saya betul-betul kagum sama beliau. Lah nggih niku kan namung kanugrahan to Pak. Lah nggih. Mboten sedaya tiyang gadah. Suara kok iso kaya ngono kapike ngono lho. Oh nggih Wah, niki. jan gereng kaya ngono terus Dan niki- MC apik. Leres niki wengenane nyuwarane maratuwane ngantos minggat maratuwane Pak. Saking apike. Nggih. Iya Pak Komet, ada permintaan di Ada sini. permintaan dari belakang. Langsung dikasih presiden yang berikutnya. Aja sik. Tanya apa? Jaluke selawatan. Ngene to. Mbak Nuli. Cilek kuwi lho to. Piye to kuwi? Selawatane piye? Aja engko sik. Selawatan kok Sok, nggih nak, masuk Pak nggih. Niki Pak Komet luar biasa. Lah Aku nggih. kok Mbak Nuli monggo diderekke Cak Komet kalih Mas Dodo, Mbak.
Mbak sinten? Mbak Nuli. Nuli. Nah, Nuli. Apa to Nuli? cilik. Apane? Ya anu. Menika kalau tak kalih maca punyuwunan. Monggo. Pamungkutane napa, Pak? Sugeng dalu mak cangek kula nyuwun lagu tawi gending Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sideman. Ale. Matur nuwun saking Bung Sam warung Gubuk Asmara. Oh nggih, Bung Sam, matur Nggih. nuwun. Menika kala ugi wonten saking Sumber Benda Pare Mas Dodo Mas Oke. Komet. Nggih. Sing pisanan awake dhewe ketemu nika lho. Oh, nggih. Teng lapangan Nah, niku, teng lapangan. niku. Bapak Zaini. Mas ini nggih. Grup. Dalu niki rawuh Ah, nggih. ngersake sesideman. Mbak Dewi saking Sumber Benda ugi rawuh. Oh, nggih, matur nuwun rawuhipun. Sedaya nyengkuyung panjenengan lho Mas. Ah, nggih. Yuk ditanjake mleh nggih, Pak. Ah. Monggo. Nuli, Mbak Nuli nggih. Ya. Ki Yo. mau sing Mbak Ana mbok siarne Mbak Nuli kok ora. Ya awakmu gantian to, Dok. Baik, tadi sudah ada cantiknya Indonesia Jawa Timur. Ya. Ada Ana. Yang berikutnya tidak kalah cantik, cow. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? No. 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 Pak Gelino. Kok gelino gitu? Nuli. Nuli. Hoi. Cok keker. Luar biasa Mbak Nuli, selamat malam. Malam nyapo, Oke. aku ra mbok siarne nyapo. Awakmu ana masalah apa karo aku? Sing kula Nek siarne. anak mbok siarno Ah, sampai berkat, nyedek Mbak. nyedek Langsung, ngene. Mbak, Aja berkat. pilih kasih, Mas. Mbak Nuli, wau sampean dirasani karo komet kelakone komet. Nggih. Iya, Mas. Dirasani ngeten ku lho delok to sinden Nuli kok Oh, melok. kowe ngomong apa, Mas? Karo komet. Ngomong kok. Pak De, pripun Pak De? Pak De gundul mono, Pak Dalang ya, Pak De piye to kok. Kita sik Pak De niki. Tenan Mbak Nulik aku ora ngoper sampean Iki tenan. sama jujur lho ya. Jujur aku Tenan apa ya. enek lagi Piye? iki aku ngomong karo sampean. Apa? Ku lho sinden jenenge Nulik. Ngene apa ora, Mas? Karo Mboten, Mbah, ngeten lho. Napa kan gantosan ngoten lho. Waune kula lah terus niki. Sinden jenenge Nulik ku lho delok to sikile dawa sisih ngono. Mboten sikile jebak kula ngoten. Lho tenan to, Mbak? Tenan to? Wong kene ra Langsung piye-piye kok. ngapur kate, Mbak. aku jane arep nesu Ya, terus? kok nyawang raine ra iso. Rai kok kaya WC to. Lah iya. Aku malah guyu to. Rai kula kaya napa? WC. Lah kok Terus menurut aku aku ya nyawang pas. irunge kok kaya bolongan WC iki tenan Lah, ora. pas mertuaku yang ngomong ngono to. Lho, Kowe iki diomong elek kok malah padha karo maratuwamu. ya ora gumun to mertuaku. Nah, bojomu kok kaya WC ta ngono. Lho kowe seneng diomongi ngono? Ora masalah, penting kan setia. Nggih. Asline aku mengarep muni jumbleng kok gak sopan. Enggak apa-apa, los aku. Coba Mbak Pada Nulik jumblenge ya. sabar, Met, sabar. Mbak Nulik dan Mbak anu Mas Komet. Iya. Coba. Siap, Kruk. Mbok alon-alon gini ya to. Pak, sindene jenengan iki biyen apa bekas hansip to? Ora ketompo kok. Wah semangat e mojo legi bolak-balik lho Mas kudu semangat 45. Nggih, nggih, Mbak, nggih, nggih. Siane, Nak. Lho ki njuwo tos wong gak geblak iki. Siap, Kruk. Waduh. Wah, ngantek mumbul Met kowe. Lah ngono Oh, rusak. semangat kok. Iki kaya BMKG. Gempa. Kepada semua penonton, hormat, Kruk. Wah. Tegak, Kruk. Hadap kanan, hadap kiri, Kruk. Kemana, Pak? Satu langkah ke depan. Aku ngene kok nyapo gitu. Lah kowe kenapa to, Met? Gatel. Gatel kowe kena gudik. Mboten gatel dadakan. Mang nek roh ana kudu golek sabun, men nek roh aku kudu golek apa? Oli. Kok iso oli piye to kowe iki? Lagi supaya ganti oli lho. Coba tangan kanan maju ke depan, Kruk. Apa-apamu piye to? Kowe tangan kanan maju ke depan, iki yo Dajal tangan kanan kanan maju ke sing di kok depan. kanan di lelele. Kanan, kuping kanan. Lah yo kuwi. Olah ora to kanan. Tegak, Kruk. Wong rono iki. Gak mbok eman-eman ya. Aja selak terjadi kejadian yang tidak disengaja. Pegang telinga, Kruk. Telingane musuhe. Oh. Nah,
Ngomong. Kowe nyekel kene. Kuping kok bokong iki piye ta kowe iki? Kuping. Kuping. Tangane lah. Tangane kok seteko bokong, pegang Kuping. telinga krek. Tegak krek. Pegang hidung krek. Yo aja to. Hidung demek tok jak ombo. Lah wong wis bolongane talang kaya talang madhep dhuwur ra mentolo. Ora apa-apa wis teles. Sogrok. Lah yo aku arep nyekel piye mosok ngene. Jangan membantahku Manggrang. Pegang hidung krek. Ayo pegang hidung. Malah kayak once gading. Tegak. Ayo pegang hidung. Aku pas pilek kok. Kok mati gila nih. Ayo ben apa nek apa-apa kok pegang irung. Lah yo ora enek kowe iki Koclok ya? jane komandan apa model. Ayo. Nuli, Enek komandan lemu kaya tong ngene iki. Ora enek sak rosku. tonggo brungkus kowe kuwi. Nesu. Ora nesu aku emosi kok. Monggo wonten pamundutan iki wau pas Eh, Mbak Nuli menyesuaikan tembangipun. Anjir. Monggo. Berhubung kok iso gubuk asmara. Dan apa? Sesuai karo Karakter. prestasi yang Iya, saya iya. dapat ya Mas. Oh, iya, iya. Alhamdulillah ndekne aku lomba Al-Qur'an, Wah. Al-Qur'an. Jadi kan guru ngaji to Mas aku ke. Dadi lagune ya sing nuansa-nuansa Islami, Oh, sing ngoten. iso menjiwai jiwa. Jadi penonton sedaya ben iso merasakan. Ya toh, ya toh. Ya Kak. Mbah, Kowe iki mboyo omonganmu aku ora iso mencerna. Mate Masuk. lomba Al-Qur'an iki ngeprint apa? Nuli iki kemarin ikut lomba apa, Mbak? Al-Qur'an. Al-Qur'an ngeprint. Al-Qur'an. Terus? Ngeprint piye to? Apa to Al-Qur'an lomba napa? Maca Kira maca Qur'an, khataman. Iqra. Lho, Ikra kok sombong men sampean. Ikra ora Qur'an, Qur'an ki dhewene. Iqra siji lunas satu dunggahne loro gak iso. Lah kowe mari jek utang kok. Ah, batan iki ta. Oh. Jajal sampean piye? Lagunya yang sesuai dadi ben iso menjiwai. Sesuai prestasi. Ben Oke, adem oke. ngrungokne ben adem ya sing lagune sing bernuansa. Tunjukkan kabisanmu Hayo, Mbak Nuli hayo. kanggo warga mriki. Kene wis apik. Pamerno, pamerno. Anjir, Kurniawan plus monggo sesideman. Kok Kak. aku plus-plus ki grup apa to? Seta-seta rungokne ta. Piye piye? Sesideman iki. Nuli ki piye to? Kowe ki kena Rungokno aku nek nyanyi kuwi ahli Mas. Nek basa delian lo pinter. sampean wingi lomba apa? Ikra juara 1. Terus matur kono lagune apa tembange? Sesideman. Kabar lomba Ikra kok terus sesideman. Lah iya. Jane koclok ya. Aku bar lomba Iqra kuwi terus selingkuh konangan. Astagfirullah. Goblok aku ya selingkuh sampai konangan. Lah Iki iya. lek delok omongane ketoke bar kebentuk patok bong Cina. Kok iso sesideman monggo. Monggo Mas. Digarap napa monggo Pun jalanan garap. ya oke. Nggih, garap rumah. Mumpung Mas Kok iso Ipan. garap lumah tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Lah niku kok. Mbak, aja lungguh ning kono sampean. Mas Ipan garap nggih Mas. Ki Ben lanang, rame Pak. Ki lanang apa wedok to, Pak? Lanang. Wedok Mas delok. Wedok kok nek mlaku kok bekakah ngene. Oh perses kok. Oh perses iki jam motor tapi. Ayo Mas, Kurniawan. Plos. Bojoke pedhot dalan iki wis. Ngatasi, Met. Ngatasi. Ayo. Getono. Kono. Kono sing lanang. Luwe becik patenono timbang kepisahan.
ben rame. Wah, Sik maca anu penyuwunan. anu nyapa? Nyapa, Mas? Alah ben ngono. Ben ngono. Oh, musiknya madhep karo Jarwo. Cah konsisten ya. Konsisten. Urip ana kutang ati. Bakal tak wujudke. Kaget aku. Aja emosi ancen karaktere ngono kuwi. Ayo, pancen donya ki rena-rena. Rena-rena. Ketoke meneng jebul kaya ngono ki ya. Lah nggih, koso. Nyatane nggih regeng tenan dalu punika. Saestu panjenengan berdua yang jangkepi, Mas. Ah nggih. Dados suasana iso regeng kaya ngene iki mergo panjenengan ugi jangkepi Nggih. membuat suasana semakin cair, semakin indah. Sementing sedaya seniman iki saged nyengkuyung setunggal pokok setunggal insyaallah saged ngregegaken suasana dalu punika, Pak. Betul. Langsung saja tidak usah berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli, yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten menika? Ada Sose. Susi po sosis. Susi po sosis. Susi kan nanti panggung ini kan Sose. Untuk Anda. Iya iya. Iya iya. Mbak Susi, Mbak Susi, Susi
Dengkule mak brak. Ndek sakit sayang, nggih sakit. Alah, alah. Dengkule merocot. Kok modele kok langsung melu-melu ngono ya? Kok kaya mulai-mulai gimana? Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Lah dalah. Selamat ulang tahun. Tisu. Bolongane. Wis penak. Nyapa kok mbok anu lapi tisu nyapa? Kecer sak teleni. Ya Iya. Apa wong pirang-pirang kok enggak pareng Kene enggak sopan. kok ora apa-apa. Enggak sopan ya dia pundut. Enggak sopan delokenmu. Sak telenike kok terus mbok pangan iki piye to? Lah jere ra sopan. Maksudnya sak leni kok mbok pangan. Lah kancane keduman apa? Peken dhewe. Susi ya. Enje sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Susi. Sampean mau apa munggah musiknya ya kaya anak-anak lho. Nggih. Iki nek dilagono ya kenek lho Susi. Mosok to? Susi, kalau gede mau jadi apa? Wong aku nyemet tisu itu. Kowe kok ganggu aku lagi. Aku ngetes jalane iki latar. Iki jebul latar tenang lho to. Wong wedok ki rasa mbok tes. Oh, gak. Lek wis kondisi kaya ngono malah mbok kageti terus kowe iki padha karo ngrusak mentale Mbak Susi. Rungokno kuwi. Bocah kaya ngene iki Ya wis kaget. maaf. Foto-foto. Foto cekrek. Korek ya foto. Lah ngono dhek yo ngene. Iki sing wedok bareng yo manut bae Kok lho. nganggo Kosok. korek. Iki ngono lho. Nek enek sinden latah ki malah aja mbok go dolanan. Iya ngapunten, Mas. Paling gak malah awake dhewe ngurmati didandani sing apik latahe ben ilang. Nah, Nggih. kula. Cium. Yo penak. Aku tak sing sisi iki moh. Lah nyapa? Alah engko aku nyedak kowe tapuk. Ora. nek kuwi ora. Nyapa to? Wajah to kok kono ditapuki ora. Tidak Nyapa? boleh. Sampeyan Dik. Foto-foto. Foto. Gosok. Cek tak balene. Ben aman. Kini ku wonten pamundutan. Ayang-ayang. Ayang-ayang wis kok. Juatas. Iku mau lagu anak-anak urung dijawab karo Mbak Susi. Oh iya jawaban. Piye? Susi, kalau gede pengen jadi apa? Sampai Enggak pengen jadi apa-apa. blantek ilo jarene. Ketuwek. Kok blantek to? Ya disauri dijawab sing genah. Piye? Susi. Aku kalau gede mau jadi plantek. Dokter. Jadi dokter. Jadi dokter. Iya. Susi, kalau gede mau jadi apa? Aku wis gede mau jadi dokter. Ayo kowe men, kowe, sorry jawabane kowe. Kowe kayak pertanyaan. Aku apa kuwi? Aku mau takut apa tante? Kowe nakai Mbak Susi. Susi, kalau sudah jadi dokter mau jadi apa? Cici, kalau sudah jadi dokter mau apa? Mau nyuntik kamu. Dah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Menyapa masyarakat Nggih. Mojoledo. Dungane napa kagem warga Mojoledo iki? Tina Bono Bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Mugi-mugi masyarakat Mojolegi dina bono ing balak, Nggih, jinaket ing rejeki. Amin. Ayam tentrem Amin. sing panen ya panenane wakeh melimpah Amin. ruah. Sing ra duwe. Berkah barokah sehat panjang umur. Halo, Sing Mbak. rong duwe bojo ndang entuk bojo. Amin. Sing wis duwe bojo rabineh ra apa-apa. Lah Pokok kok mampu. dongamu kosok Pokok mampu gak apa-apa. Oh, iya. Adil. Iya Tapi sepenting sadil. sayangnya gak nek sing adil, dadi gak usah. Ayo. Duh, timbang menyakiti hati seorang wanita. Ya mulane sampean dongan aja sampai dadi bojone. Lah ya Ya aja. siji kanggo selawase. Ha-ha. Pisan kanggo selawase. Lawase. Kaya Kaya to lagu. Iso lagu kondi kok, Cok. Kaya. Mangga. Enak tapi iki. Mbak Susi, Injih pripun Mas Tetep. perlu diketahui bahwasanya Mojolergi niki luar biasa. Sing Nggih. mirsani nggih ketinggal atau Cakep keruntut. lho. Kenapa? Mojolergi. Ya cok wong kene we. Omong Wong kok. kadangi Cuma lambe. lagi dikerok sindro Maksudnya ilate. ilat yo iso kesandung, Mas. Sandung bedino. Bedino piye? Ya lah wong
Komet mau nek yo mojo kendil ngono. Ya malah kowe mojo kendil, aku mojo legi cek apik. Bahwasanya warga mriki Mojo legi, mojo kendil. warga ingkang guyub rukun. Rukun. Lenggahe pun ketawis, Mbak. Iyalah. Lenggahe pun rapi sekeca sae. Niki sing bagian ekonomi lah nika bagian VIP, Mbak teng nggil nika lah. Iku ya enek ning kono barang ya. Lah pancen omahe kono. VIP juga itu. Kuwi wis rasa sama dak sek-sekan. Oke. Wis aman itu. Ayo toh. Ya toh. Apa iki lagune? Wah, Mas Toto niki pun duet kali jenengan. Engko Niki ora, aku kan wis sampean urut. Oke. Mas Toto. A minor Mas kuncine jero. A minor. Aku gak yakin. Lah niki lho. gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Wong ayu. Ari A minor. Kok A minor? Kowe mah njaluk A minor. Hei. A minor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono biasane apa? Kowe gayamu. Gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Wong ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Oh, gabluk. Kok gablok ki jenengan ki malah yo rese kok tiba Apa to? Kok iso gablok pripun Lah to? piye? Nika lo nyetrom jenengan ngendikan gablok menika nderek gablok. Lah sing bener piye? Wong bagus. Oh, wong Nah, bagus. niku lho wong kakus. Aku si jumbleng neh tak tapuk kowe iki kok iso. Enggak, Mbak, enggak. Aduh, kene kowe aja merem nyanyi. Lah wong jenenge wong ngrayu ning Ora kono. mesra. Aduh gak mesra kaya wong satru lho. Iki setengah wedi lho Bang iki. Aku ki nek nyanyi karo melek mripat roh ayune sampean aku Alah. gak kuat gak betah. Ah, bohong. Mulane tak tutup mataku. Kok tak tinggal melayu gak ro. Gak apa-apa aku golek neh. Kowe iki kok Yo, disauri Mbak. ora abot blas karo suci. Wong bagus. Wong bagus. Antep. Bobotmu. Wong bagus antep no rasa timu tresnaku dolos jroning kalbu kok kaya aku wong PC. Lah padha pecene tutu-tutu. Lah wae mas aku wong wis bener-bener digandeng lho. Lah kok digandeng Aku ben ketok romantis. Ya ora romantis ngono kuwi apa ya karo dipangku. Oh, iya, iya. Piye ngono? Senadyan Oh, senadyan. ngaruh ni banyu segara Pas. rasaku ora bakal sirna. Senadyan punya Astagfirullahaladzim. Pupune rasane sikil kaya pupu tok. Kodhe nek sawiti. Ini mbok dawakno. Ora iso dawa genku. Ya iya. Apuk tenan. Cah lemu ya biasa to. Biasa piye? Alah angger sehat ya apik. Kowe ape ngomong cilik ngono ta? Aja ngaku to. Tak warai, warga kene. tak warai. Gak Piye? apa-apa cilikoke kaya helikopter seser. Cilik iso muser-muser. Nah, kaya helikopter seser. Lah kaya cah kili. Cilik diasmu. Cilik. Timbang gede klimprak-klimpur ora. Ayo aku dijamoni to. Cilik iya. Kancane nyambut. Kayane das capar. Apa? Lagune apa iki, Bang? Sayangku. Lagune apa? Lintang Asmara. Sing mesra ya tapi ya. Ya. Oke, ada Lintang Asmara spesial untuk Mojo Legi. Ada Cak Dodok dan juga ada Susi Sibirikiti. Kowe dadi mak comblange. Iya. Aku nyokurno lah, nek awakmu keliru aku nyokurno. Oke, makasih kan. Akeh keliru nih, Pak. Yo, musik. Iki jane apa lo sinden apa bekase kernet kok. Yo, Kalangan permintaan selendang biru. Oh nggih. Selendang biru. Ya, basa. Kuwi mbok gawe tayub kuwi kok iso. Lagi sing piye to, Dok? Oh, Selendang biru. Oh ya. Mbak Afi jumeneng yo, Mbak Afi. Mbak Afi. Niki lemburan ngantos jam pinten, Pak? Ah, sak senenge. Setengah sekawan, Mas. Loh,
Niku nanggap napa nyiksa. Limbukan nang ngantek setengah papat ijane opo? Layak ngomong setengah papat lho kono wis nggo selimut kok. Wis rangkep kene iki. Sesuk karek ngomong. Cedak wae kok. Ngomong iya. Pun samadyane mangke nggih, Nggih, Pak. siap. Nggih. Monggo, ngesalajipun wonten sinten menika? Mbak. Mbak. Hei! Yo! Dare Neng ayo main montor-montoran. Neng ayo main montor-montoran. Daripada montor beneran pikiran pusing tidak karuan. Belum ada motor jelek duluan. Belum ada motor. Kok Neng wis jelek dhisik. Numpak becak ae. Ayo ora apa-apa ngegrab malah rame sakniki. Neng, Kowe ndek ukara apa? gak duwe. Ora duwe. Kok piye to? Enteni. Anggite lek siap ngono. Sugeng dalu diajeng. Nggih, sugeng dalu. Yo ngene iki lho Pak, niki cocok lek didadekne garwa utawa bojo apa istri. Wah iya, dasare iki segan lho. Dasare ayu, meraati, pasuryane mencorong, mboten kados bojone niki. Nyapa? Mosok bojo kok bobote 187. Waduh. Mlebu jedenge mbongkar lawang. Tak sengaja dadi aku nak tanggapan aman. Lah aku dibojo ki. Lah nyapa? Aku tanggapan omahku entek. Lah nyapa kontak? Lah ya ora pengen ngerti iki polahe piye. Polaku piye? Ayo mesti di inceng. Heeh, monggo Mbak. Enjeh, pambutane napa wae? Pambutane Niki wau. Niki wonten gubuk asmara wonten, Wonten. bajing loncat. Wonten. Salam apa iki? Salam Tresno. Salam terong. Apa wau? Selendang biru. Selendang biru wonten, nggih. Salam terong nggih wonten. Lah, Enjeh. Ya. Sarengan Kurniawan plus. aselin. Jos. Matur nuwun Mbak Febri. Api. Iya lah lali. Febri sapa? Mbak Api Febrianti. Afi yang isak kuwi jenenge Mbak wae. Api nggih. Afi yang isak. Jeneng wong Mas menungso Dodo. lumrah. Injih Pak. Mas Dodo menika asalenipun saking pundi, Mas? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh. Nggih. Bojonegoro. Nggih. Menawi Mas Komet? Nggih saking Bojonegoro. Oh, sami. Nggih sami. Oh, nggih. Menika beda bapak lain ibu. Jadi kalau kali Pak Komen ini mboten apa-apa. Ora nek sambunge apa-apa Nggih. ya, alhamdulillah. Nggih. Tindak mriki kula jam pinten, Mas? Kalau wau kirang langkungnya jam sekawan Bapak. Oh, sampun Saking bidal? Bojonegoro, sampun berangkat Wah. saking Bojonegoro. Alhamdulillah lancar wau perjalanane. Ngoten nggih. Enjih. Wah, jam 4 wau kula tasih ngedoli tiyang, Mas. Lho, oh, Oh, nggih. ndok wau. Nggih, nggih, mboten napa-napa. Merdamel napa mawon kersane sing penting halal, Pak nggih. Oh, nggih. Saged nyukupi kebutuhan keluarga niku sae. Alhamdulillah. Nggih, tiyang Nggih. jalane kedah usaha. Lah, napa niku. wontene. Nggih, Pak. Betul. Ah, nggih. Niki Dibacutke ya, Mas? lakonipun. Nggih. Anu sindene kurang loro. Oh, alah. Kalih langsung napa? Ora sitok-sitok. Wis tegas-tegas. Iya, mau dipasni lho Mas jam 1 kurang Ah, seberapa. nggih. Nggih, Kula nggih, kinten pun. jenengan ajeng ngendikan Dengar pun jenengan niati nyekso. Ora ra. Tak kira tak ajeng ngendikan kripik gedang kripik telo ya, Oh, Mas. iki mau aku ya duwe komo-komo dhewe. Nggih, Kanca-kanca apa ki kanca-kanca penghibur itu kan ya juga punya capek dan lain sebagainya. Ya. Mulai ki mau tak jami, sampean kan wiwite mang 1:30 kurang 5 to. Terus iki saiki jam 1:30 kurang seperempat. Wiwit kok 1:30 kurang gangsal pripun to jenengan? Iki mau lho jam setengah. Emang Kula jam awit iki? munggah niku wau jam 10:30 pun munggah teng mriki. Oh wis ta. Oh jam kurang. Mati iki lho Mas. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah saiki ra Pundi kula dole mawon jamin jenengan niku. Wae yo jam 20.000 wis. Nggih, Nah. kinten menika presiden salajengipun Mbak Rere tembangnya anu ya apa ki gendinge gubuk asmara wae. Ibu Kasmoro. Nggih, langsung didadekke. Di garap hip hop. Heeh. Wis mau nderek apa digarap apa modele. Ibu Kasmoro kok hip hop. Seekor kera. Ayo monggo, penjara. Dik Rere. Ayo monggo, Dik Rere monggo. Yuk, Monggo, apa Pak. digarap apa?
Angel Mik Mas. Iki tepotan. Biyen tak golere
Alhamdulillah. Kupuh kasmara. Mas Dodo, Mas Komet. Injih macange Mbak Limbo. Nggih. Sepisan malih kula matur nuwun nggih, Mas. Sami-sami. Sampun kepareng rawuh Injih. wonten dusun Mojalegi, Injih. Benda Pare menika. Injih. Mugi-mugi ngen kita sambung memitran Injih. lan atur lelipur dumateng sedaya para warga masyarakat seantero Indonesia. Injih. Dadi leres. jalaran leh kita meningkatkan ibadah, Leres. leh kita nggawe senenge semua masyarakat pecinta budaya. Amin. Nyambung Inggih. silaturahmi antarane Bojonegoro ngantos Inggih. dumugi Mojalegi mriki Inggih. mo. Ah, Nggih. kula jan pun mboten mentala nyawang sampeyan. Lah mboten napa-napa. Nggih, Malam rupa hari ini mboten kula lalekne. Ngoten. Suatu penyiksaan kagem kula. Matur nuwun Pak Wawan. Matur nuwun mugi pagi malih. Nggih. Anjir. langkung lama malih. Nggih, Nggih, matur nuwun. matur nuwun nggih Mas Nggih, Dodo, Mas sami-sami. Komet nggih Sama. sugeng Nggih. tindak. Alhamdulillah nggih nggih. Nggih, monggo-monggo Mas. Ya, iki ditutup nganggo apa? Ditutup nganggo kur para waranggana. Ngono, Ya. Wah, jan. Ya, kon kukur-kukur jare Cak Dodo aja. Warangganane, heeh. Lagune apa terserah? Ya, ben